Asyik berapa? Terserah. Oh, Nanti kirim. kali mawon nggih. Men terkenal makanya kan gembus nang ndi iki. Niki combong nggih. Combong. Combongnya pundi? Combong si Wajik Masori Saidi kenal. Saidi. Lak Masjid Lamun. Si Wajik tengah. Oh, nggih pokoke sedaya combong nggih. Nggih combong. Oh, nek misale pesen-pesen niku saged nggih. Saged. Oh, nggih. Nek kajeng maringi nomor telepon nggih saged teng kula. Oh, nggih. Nomornya pinten? Mboten dipetah Oh, apa mboten nek. dipetah. Paling Oh, betah nggih. saking mriki saged. Oh, nggih Mungkin kula nggih. kirimi. Oh, nggih nggih nggih. Nggih Napa nggih. anu keluargane mantan demen apa teng Gembus? Nggih, yang kula kan teng sekolahan kadang-kadang mbok konten sing anu Oh. minat. Si foto. Nggih. Ambil dua, Nduk. Ambil dua lah. Yen jenengan tak murai 13.000. Men 4.000. 13.000. Nggih. Berapa Nggih nggih panen? nggih nggih. Satu lagi. Nggih nggih nggih. Ini kartu kula. Nanti tunggal malih. Lantingnya pun niku rin anu Tunggal rok. nggih. Ngejal nggih. Niku lanting ngejel Kak, lantingnya Kak ngobrol Mas Kak. Nggih. Oh nggih nggih nggih. Oh nggih. Niki lanting combong nggih. Combong nggih. Nggih nggih nek badhe pesen anu nggih. Bisa ke sami kali Gembus ya. Nggih nggih nggih. Nggih, mari kula tak siarakan iki teng. Nanti tenar. Nggih nggih. Oh, nggak menawi. Nggih nggih. Ambil uang di apanya. Di. Niki kula pancen lagi niki men wong sing kepengin butuh makanya saged ngubungi. Promosikaken Nggih. niku. Nggih. Nggih jenengan mboten ngarontung mboten. Mboten. Oh, main temen anu pripun sih jalane pripun niku? Nggih makanya kan nek sini ngalin niki makanya oh niki teng pundi ya niki. Nulung perdagang napa pripun? Nggih mboten. Kajenge saged terkenal lah. Nggih mlaku bareng nggih. Nggih. Nek ngarontung jenengan. Mboten. Nggih lanting teng Siwajik nggih kula wonten.